kamu datang ke orang. Ayo kalian pokoknya nggak mau sih. Nah, tolong. Pokoknya dong nggak. Kenapa kok? Ya, karena mantap. Gantel TV masuk iki didukung terus iki. Gantel TV dengan cara like, komen dan subscribe dan terus berlanjut channel-e masuk. Pajak. Yes, you don't know.
Luar biasa panik. Luar biasa tuh. Ada rame dong sampe bareng. Iya, kan rame pol. Aku ngundang tuh Pak. Ya kok, iki anake sapa? Nek ganti ora ngerti ya. Gantimu. Kowe padhemu meri to aku ning kene antusias apik pol. Napa meri? Lah kok kalah iki ganti sapa lho, Bos? Bos. Kowe ternyata fisik ngene iki aku ora seneng aku. Thank you.
Salto. Salto. Terus bentar. Ingat-ingat. Cok, bin, kosong, jawab. Ya. Cok, kita,
Pak Patri. Iki lho tontonan sing kena dhewe tuntunan. Tapi wis ora tuntun. Perkara lumpuh lumpuh ya sing ngono ya. Sing ngene apa ki gone para wong agama. Yo. Selawatan sing ati. Selawatan. Selawatan. TS. Salatullah Manuk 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 Manuk
Mas Tian, Mas Tian, gimana lu kok? Kok malah ketawa?